Wasuannya. Iya. Ge wasuane kok kabeh karo ramamu. Mak, klambi nyong si sini nang ndi? Kok klambi sing ngapa sih? Klambi kae sing paling apik dhewek kae sing nah tong tuku badal ini kae. Wah, kuwe nang rak nomor loro ngisor. Wong tilepan ngisor. Ya. Skin udah piye? Cocok. Oh, alah. Nice. Matamu yang indah seperti bola pingpong. Ho. Rambutmu yang hitam kelam kayak dog. Duh. Gemerungsung temen, wok. Lagi ngapa? Piye, Mak? Ketemuan karo cewek. Nah. Kaya rikoro tahun nomboy. Walah, yang nganah. Sing penting aja nggo dolanan. Sing serius. Duh yo seriusan. Ya, tak doang aku muga-muga kesolid cewek ya kerjane sing lancar sing temenanan. Aja ngon wedhus baik. Iya Mak, tunggu kenapa baik ngomong tadi ini orang ngomong wedus baik ya, yang penting serius yang gue seriusan lah, apa enggak nih Riko? Duh, maksud Mak gimana lepas telepon gue, Cet oh, Isna ya, ya. Halo, Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam. Oh, dedek Isna, malah telepon. Anu, Isna lokasi apa dek? Walah, jabang bancet. Uye ge. Oksin. Ki nyung ciu satus. Ki ngeri mangkate tok ki dek. Lama ni, mangkat ge. Harapan mangkat ge. Entah ini ya. Ya wis aja kesuwen. Nyung wedi mangan dulu lain nang kene dewek. Oke. Ya. Ki nyung langsung mangkat ge siki. Jen siki ge. Jebule on time. Wis. Nunggu semangat siki. Kep. Tasnya nang jaba apa, Mak? Ya, Mak. Terima kasih, Mak. Assalamualaikum. Thank you.
apa sih? Anak-anak bayi ya, war ketemuan be, datakan awong gemblung arai. Be, telam bok, isma telepon maning, angkat turap. Islah, suka mangkat aku bayar apa lah. Wardi Mas Oraha. Kaya kaya ngregrem nulung ngro ibu tuh. Tok. Wis lah. Huh, mlaku ya ora apa-apa lah. Kin mlaku ya madan eol ya. Wah, ngono sih. Inyong kan tau duwe jimat nang kakine. Kae kluthuk sing teng mabur. Aduh. Pegawur sih ya. Pakat kena jajal ya. Oh, yeah. Shah. Widadari alah sementor temen jajal tak parki mbok menawa gelem ana apa ki ngadeni apa sih kelar walah ki bocah malah nantang bocah kaya ki de prospek ta dadi ki alah, bocah ayu. Dan yang dewekan baik kaya kue, neng kene kue bahaya. Tak patiri kaki nih ya, benaman. Iya ngene. Oke, aja neng kono neng kana baik, jagongnya neng kana kaya. Maaf ya. Ngene, jagong neng kene ngene. Jagong. Olah, kan. Bocah ayu dewekan kue. Bahaya. Anu apa maning sementor banget kaya dia. Wis tak patiri kakine ya. Ben aman. Apa mereka lagi orang apa-apa ki? Ora, winyong kowe wong freelance, wong bebas. Usahane nyong pirang-pirang wis berjalan kabeh. Wis nyong agi aman. Sawang jen ayung agi ngenteni sesuatu agi ngenteni apa jane lah nah iya kok agi ngenteni wong sing istimewa tapi ora teka-teka jure janji jam loro nang kene tapi ora teka-teka oh kowe anu bocah orang genah kowe bocah kaya kowe dah decutek lah decutek wong dadi wong kuwi ya kudu sing konsisten bok wis bocah kaya kowe aja terus lah wis ana kaki naik lah jen pasuryane kowe sementor banget anu arane si sapa oh jere Isna ki Isna iya jen pas banget karo pasuryane ki wujude
Wah. Kaya penyanyi dangdut sing nang YouTube kae sing aran YouTube. Iya, kaya penyanyi dangdut sing jenenge Nela Karisma apa sapa kae? Karisma ki Karisma. Karisma? Iya. Ya kowe lah, jan. Mirip banget kowe. Lah, kakine lho. Pinter banget gombal kok. Iya, anu tung gombal. Dia ngomong apaanan, Nek? Lah, iya. Rasane, Jan. Ah, iya, Jan. Cobang banset. Wong lepas landing kok railing temen. Tapi, Jan. Ampuh, iya. Alih-alih, Nek. Nyingket. Orang anak ngerti, ya? Aman separ kiki. Si kae isna karo sapa kae? Kaya-kaya ni. Lara temen ni yong teneng. Tetri kongko nang kaki ni. Jadi kaya kue lakone Isna kelilem karo kaki nenyong ya orang ngerti diri buksa emut wis tua Isna bu lemah dapung putunya kok dawek kok terikung yalah cuma belum nenyong ngarepan Kebek sana orang pas temen. Dabung nyong lagi sedih. Suarane koyo piye? Gantilah. Dah, piye lah maten sedih. Walah, kayaknya usahanya yang kutulungannya sia-sia. Belajarlah menghargai perjuangan seseorang, karena yang baik dan tulus biasanya tidak datang dua kali. Ya wislah. Arep mari ngendi? Loh. Kuwi kaya blengkuk. Mas, jeneng kamu iki mau kok ana lebes bus iki kepriye? Alilah, nyong wis kecewa lah. Si kecewa apa? Koala. Jebule malah blengkuk apa ya? Ai pacare blengkuk. Si mama nyong sing lek. Alah, kita kesalahan dia. Wis tah, kecewa dengan kae. Nah, kae kok karo sapa? Karo lanangan dia nyong ya mau dijuakan. Oh ya. Untuk kae nyong ora ana apa-apa karo kae. Om iki badhe ngobrol ngenteni kok kesuwen. Tapi orang apa-apa ora kiye karo kae. Kewer-kewer, yakin. Ya ya wis jalan bae mayu lah. Kita kena. Ya sih tempat sing main. Oke. Kok ngerti apa ora kali? Pakin nenyong. Apa iya? Iya iyalah. Makane nyong medegele yang udah bilang. Ini masih iya harap karo kaki nenyong lho iya. Tetap kamu yang sayang. Asik. Iya iyalah.